Genduk Lestari. Injih Pakmu. Aku jane nang ati wis rasa kangen nih ngarep-ngarep Pak Dalang ki leh syukuran sok kapan. Lah napa tereng? Lah sawetawis wektu iki kan nembe bar diwisuda nang Solo to. Oh, ngaten. Kok aku randang diundangi iki sok kapan apa lali. Ngenteni kanca-kanca. Wis ngasih pirang panenan lho jane. Sing ngaturaken uluk salam. Ya nggih monggo. Dereng medalipun Mas MC. Ya syukuran sik nggih ya. Nggih, saderengipun dalem ngaturaken wilujeng siang kagem Bapak Sayup ingkang kinurmatan. Sugeng bepanggihan kalian kula sak rombongan Putra Pandhawa. Putra Pandhawa, pangapunten jenengan berarti ngaturke salam kanggo piyantun kakung. Soale wilujeng. Lah nek kula mboten ngaturaken sugeng siang. Dumateng panjenenganipun ibu sedayanipun. Bedane menapa? Nek wilujeng kuwi kanggo bapak-bapak, ning nek sugeng ibu. Wilujeng. Nggih to, Dik? Heeh. Nek wilujeng kuwi ngajeng. Nek sugeng alah Suki and Mac. Nggih, sagengipun tamu. Bulane. Ngajeng aku wis matur nok. Nggih. Aku wis kangen nang ati iki rasane ngarep-ngarep Pak Dalang iki leh syukuran sok kapan. kensan to ya. Mengke kula aturi, Pak. Kalih kanca-kanca Pandhawa. Ten Mbak Boyo mangke anu lewat Mas Tri mawon. Mboten anu Mas Danang. Nggih, sentika. Lewat kula nggih caket, Pak. Ya caket. Ya can diaturke kangen ning ati. Purna menika mangke pakurmatan keluarga saking Gedungan pangapunten. Nek sak ngertiku ki ndek men ki gedungan. Rikalane aku melu mbahku nang Etan Ratan Kidul Kretek. Kae Mbah Jaya. Kuwi ngertiku gedungan. Saiki kok genti Sidoarjo. Nggih, mboten napa malah dadi rame. Ya Cak, diaturke. Kangen ning ati. Siang kalenggahan tas sesarengan Kedang Putra Pandhawa Camparasari. Makarya sarengan BG Audio Sound System. Pun nabadakan lumantar video syuting GMS. Pak, bojo anggere disengeni terus ngene iki kuru. Sewindu suwil lawase. Nah ya. Nuwun sewu nggih, Kang. Yo! Pangapunten nggih, Kang. Nah ya. Wis tuwek mandeg sanggon-nggon. Iki kok gak koyok mau bengi. Mau bengi. Nek bengi busiku modo dadine cangkemku rada rusak. Sing ngendang barang dindak-dek niku. Nggih, dindak-dek. Ponggone kesel. Heeh. Iya. Bladekan. Bladekan. Ayo keting ulang. Aku tetep nunggu kowe bali. Rasa kangen
Hae hae. Yo. Mandek neh to. Ya. Jangan koyo ngombengi pokoke. Iya. Wong Baline dilewatke Sragen, Mas. Wong ayu pepujatu ati susah mung kangen sliramu wengi tak anti-anti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari among diko kang bisa nambani sembah nuwun Pak Dalang lelipur sawetawis saking Kadang Putra Pandhawa.